kene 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 ya. Sawi agak ketemu. Aduh ya Allah ya Allah. Oh alah sis sis kok ijek. Kok ijek to sis. Sekar Pace top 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 piye suwe ra kepethuk suwi tenan kok saiki alhamdulillah yeah. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Mas Purbo nggih dalu menika saged nderekaken panjenengan nggih matur kanthi pinanggih sedaya para piyayi-piyayi agung top sedaya piyayi-piyayi ingkang pinunjul dalu menika kanthi bagas kuwarasan pinanggih sedayanipun. Amin. Alhamdulillah. Ya pun saya ganteng, saya ganteng kabeh. Mila bingahipun wonten ing dalu menika kelersan beliau Bapak Yunani. Nggih. Sak keluarga. Nggih. Ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat. Selamat dunia akhirat. Kita tuh sebagai warga masyarakat Indonesia ya. Itu sulit kita itu menghadap Bapak Bapak Imam Widodo, ya toh? Iya. Tapi pada malam hari ini suatu kebanggaan bagi kita. Terus beliaunya bisa menghadap ke kita. Lalu mangsamu ndelok rono apa ndelok pager lho. Tapi bener ora omonganku? Ya betul. Lah yo wis toh. Dan alhamdulillah Mas Purbo, setelah saya itu kemarin tinggene Kelapa Dua tinggene Mako Brimob, menika wayangan dalam rangka hari ya. Niko kula lali acara napa? Hari ulang tahun. Kula wangsul langsung oleh lapan niku sawab dari bapak-bapak jajaran TNI Polri, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah kemarin Agustus Pak Imam anak kula ingkang barep dados polisi nomor loro dados tentara, Pak. Wah, alhamdulillah. Nggih. Neng ndi jenenge, Mas? Neng dalan. Lho. Lantas apa? Karnapal ndenge karnapal. Masyaallah. Menungso kok kaya ngono. Saestu to. Sampeyan ki diwene Gusti Allah. Irairan sing jenenge mustaka kuwi kanggo mikir secara positif. Lah ngomong karnapal ki aja mbok omongne ketompo, ngono lho. Mengi memperingati tapi ya, suatu kebanggaan bahwasanya anakku sudah mempunyai cita-cita yang baik menjadi institusi Polri, menjadi institusi menjadi TNI dan Polri. Terus. Dan alhamdulillah Mas Purbo, niki ora gumun lho niko. Alhamdulillah menika ponakanku lho. Niki sak menika teng kene Polsek Bagor niki. Lho. Ning Polsek Bagor. Iya. Anakmu ki? Heeh. Masyaallah dinas dadi kanik po? Nyopet kecekel ndek ngi nyopet. Kecekel. Oh, dah lambene angger jebles to iya ta. Wong yo paling ora ki mbon pangucapi ditoto to. Yang lenggah ini beliau-beliau yang berkompeten lho. Ya jelas. Paling tidak itu bisa mensarakan secara IQ, EQ, SQ-nya itu bagaimana. Ya. Ilmu pengetahuan dan wawasan inteligensinya itu jelas. Ah, omongan sing bener ki iki. Geng. Wah, aja ming ditangkap terus kowe guyon tok. Iki nyambut gawe kok guyon. Ya sing bayar ki ya guyone iki ya. Ya guyon ki membawa edukasi. Paling tidak nun sewu nggih Mas. Nggih, pripun? Nek wis awake dhewe iki ngomong tataran ana ing keluarga besar TNI Polri. Itu bagaimana kita bisa menyesuaikan?
Jadi melihat internalnya, jangan melihat eksternalnya aja. Jadi anakmu kuwi nek pomo cita-cita gak apa-apa, kuwi nurut saka wong tuane, gitu, Mas. Okay. Jadi mencerdaskan anak itu penting. Nek kowe iso nyerdaske anak, insyaallah anakmu iso mulyake sampeyan. Wong tuwa kuwi dienggo contoh, dienggo tulodo. Iki lho, dadi pripun iki? Cerdaske. Ya banyu miline mudun anak ke ya. Air man, air mancur kae miline ya munggah ya. Nah, kok disemprotke. Lho nek lak ya bener to. Kekandan utawa ucapan itu kan betul. Cerdaskan anakmu biar nanti bisa kelak menjaga harkat martabat orang tua. Berarti pola pemikiranmu ki salah. Lho kok salah pripun? Dadi wong tuwa. Ki nun sing Mas Bebon. Iya, iya. Ala njenengan jalan pinterne to. Iya lho. Lho, dadi kuliahke to. Oh iya jelas. Romone dosen kok anake ra ngangkat ki kepiye? Anakmu juga pinterne. Lho jelas cita-cita orang tua. Kabeh. Nggih. Jan ya kabeh. Kabeh. Ki salah. Lho. Kok mbok salahke? Wong ki ngene. Kita harus berpikir bahwa saya yen iso anak ki ojo dipinterne kabeh kudu digoblokne siji. Ya aneh-aneh iki. Waduh, ini bahaya Mas ini. Kita live streaming lho ini. Oke. Ditonton piyai kathah lho. Oke. Wong jenenge gegayuan ki mesti minterke anak. Kok iso mbok gobloke iki? Tak omongi. Kita harus berpikir long term jangan short term. Ya, ya aku lagi ngomong ini kue pucat mesti pinggir gitu. Aku kita goblok tadi tak duduk dengan pinteranku begitu aku dudukin terus kue pelungap-pelung mungkin ini aku wirang ya. Dadi ngono saya Mas Bebon. Kakek delok wayang. Iya iya. Dadi penggemare sekutrem dadi. Sekutrem gundulmu. Dadi wong tuwek kita harus mempunyai pemikiran yang long term, jangan short term. Tegese long term itu jangka panjang bukan jangka pendek. Short term itu jangka pendek, long term itu jangka panjang. Ngalih, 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 tak jelasnya. Short term itu tunggalnya short term. Lah, lah. Anak yang jenengan jenengan pinternya kabeh. Iya, iya. Anakmu mbok pinternya kabeh. Betul. Kamu tidak berpikir jangka panjang. 30 tahun yang akan datang, usia kita sudah tua. Dan kita sudah tua, secara fisik sudah berkurang. Ya. Anakmu mbok pinternya kabeh, paribasannya anak mungkin adalah papat. Gih. Sing sitok adalah ki nyambut gawe ning Surabaya, sitok ning Kalimantan, sitok ning Jakarta, sing sitok adalah ning Semarang. Wis somben umurmu ki wis 80 tahun, wis mlaku wis kangelan, cukup mangan ya wis kangelan. Kowe ning omah ra nek kancane, delah kowe ning jeding ra nek sing ngetene kepleset ki bongko kowe. Peh lah kok anu to, penemune kok kok kono ki. Iki pemikiran sing long term. Oh, jangka panjang. Jangka panjang. Iya iya iya. Iya apa ora? Betul. Lah, somben yen anakku tak goblok ning siji. Tujuannya? Tujuane sok ben aku lek wis tuwek sembarang ora iso tenaga wis berkurang ning jeding enek sing ngeteri cukup mangan enek sing cukup nih. Kan panggah aman aku. Yo ora? Oh dadi pamrihe iki nek anake digobloke nek sing nunggu. Enek sing nunggune ning omah. Weh, lah ini nyun pahapunten Mak Cangi. Iya, piye. Berarti yang penemu niki kudu enten secara argumentasi harus. Oke. Nek pinter kabeh ora enek sing nunggu. Ora sing nunggu ning omah. Nek digobloke siji. Enek sing nunggu ni. Ning jeding enek sing ngeterne cukup mangan, njaluk mangan enek sing cukup ni. Nun sewu, Mas. Nek gobloke kuwi ra nek pamprih ora apa-apa. Terus, nek gobloke punya tendensi. Apa kuwi? Sugih, duitmu akeh. Terus omahmu ning ndi-ndi enek. Terus punya tendensi duwe pamprih anakmu ngalap warisanmu piye sampean? Lho, carane no, Bapak cerdas kok. Ku piye kuwi? Sak durunge mati warisan didol kabeh. Lho. Oh, apik iki. Iku kok penemune nek anake bodho, enek sing nunggoni ngono. Lah anakku iki loro, kuwi kok ning omah kabeh, tegese kowe mbodhokke anakku. Loh, iki ngono. Eh, kulo kan ora ngomong. Berarti kan kesadaran jeneng. Sebab penemu bodho kabeh lah nek terus kabeh bodho urip karo anak bojomu. Terus sampean lan ndi apa-apa terus manggon ning ndi jajak? Aku ya nulut dulurku lanang lho. Sapa? Ses. Oh iya. Sampe ngono. Wong iki ya tatap masa depan yang cerah gitu, Mas. Manten Pak, manten. Manten ki pindho dhewe. Manten Pak. Sebab apa? Kok nanggap payah? Manten iso kan jare manten ya. Duh, iso apa ora? Sampeyan pripun? Iso apa ora? Boten. Nek mburi. Ora iso kok nek arep. Panjenengan nggih sepuh niki ya, Mas. Sembarang. Sedoyo lu makunipun langsung jumenggung balimbalan. Aja nganti congol cumongo. Bener, yen ra iso ya ning mburi, sing iso ya ning ngarep. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Iso ora aku jelasne maten. Boten saged. Lah kok ning ngarep lancang kowe. Kudune.
Beri kan, nih beri. Sebarang lah penting. Nah kok sampean jeneng buri? Ayo ra iso. Helah, alah. Podho ae kok. Aja ditapuki ngono ku. Sing jelas Pak Yunani. Pol ngeten, Pak. Kenapa membawa atribut wayang kulit? Hmm. Itu mempunyai visi dan misi atau filosofi yang baik. Temanten sak karone antarane penjanipun Mas Ibnu Yoga dengan Mbak Dr. Andres Tamara. Hmm. Ini pindho contoh pewayangan itu nyontowo. Kumajaya lan Kumaratih. Ya. Sarimbit sayek saeka kabeh itu mindak lan lakune tetep becik. Kuwi dicontoh kuwi yen nggon wayang. Tablet ning ketoprak pun beda, Mas. Ketoprak. Lek teng ketoprak menika kula golekne lakon menika menawi temanten kakung menika kadya Panji Asmara Bangun ingkang putri menika kados Dewi Sekartaji. Beda ya? Beda. Perwatekane beda. Pribawane beda. Yang ketoprak menika Panji Asmara Bangun. Tegese Panji Asmara Bangun menika temanten kakung kados Panji Asmara Bangun. Mas Yoga. Mas Yoga. Panji menika saka tembung pusaka. Asmara menika seneng, Bangun menika tangi. Dadi Mas Yoga menika paribasane temanten kakung sing duwe pusaka sing seneng tangi. Panji Asmara Bangun. Kuwi pusakane jenenge Singgol Modot. Jenengane kok kuno lho, Mas. Engkang putri menika kados Dewi Sekartaji. Kawengku dening beliau Mbak Dr. Andres Tamara Dewi Sekartaji. Sekartaji Dewi menika wong wedok. Ya. Sekar menika kembang. Terus Taji menika entuk. Dadi paribasane Mbak Tamara. Tamara menika kados kadya kembang sing seneng dientuk. Sing entuk sapa, Mas? Panji Asmara Bangun. Iki kunci, Mas. Asmur Bo, ini nonton saya oke. Ini betul tegas kula minteri mboten. Manten niku ben awet. Pripun, Mas? Yen iso wong lanang aja sok seneng kerep omongan karo wong wedok. Lho. Mergo wong wedok ki sok kula nun sewu rejak omongan sok kala kerep wong wedok ki luwih kerep saka wong lanang. Wong wedok ki luwih kenyih saka wong lanang. Terus sok kala wong lanang kakean omong karo wong wedok akhirnya mengungkit masa lalu, akhirnya geger yang terjadi. Nah, tapi kan syukurnya sama-sama dinikmati. Gak iso. Boleh ngomong syukur wis ra iso. Loh, kenapa? Tegese ngeten, Mas. Tegese Mas Purbo. Iya. Mas Purbo. Iya. Keprosisanku. Mas Purbo. Karena Pak Yunani itu penuh dengan syukur. Pak Yunani menika ngunggahke mulyake putrane iki to, Mas. Tumuju wonten ing damparing keprambon. Terus Pak Yunani menika sedaya. Yang mana? Menika Pak Yunani. Langkih lenggai yang mana Pak Yunani? Pak Yunani. Duh. Langkih kowe rada maju ora celelekan lho kowe. Ini Duh, ini beliau-beliau itu yang berkompeten Pak Yunani yang mana coba? Duh, Pak Yunani. Nggih. Sundel Pak Yunani. Lah wong mbok sugeng dalu ya mesti mantuk kok iso. Iya. Lah lecet tok kowe ngono. Pak Yunani bantu nggih Pak Yunani. Nah, jadi syukur yang luar biasa. Enggak usah diapusi kok ya. Pak Yunani nggih. Kalau Pak Widodo itu lenggah. Oh, Pak Widodo nggih. Pak Yunani nggih. Nah. Oh, Pak Yunani itu kalau berdampingan dengan Bapak nggih Imam Jan Priantoe Gagah Pitreso. Loh, iki kaya Raden Mas Gatut kaca kita, Mas. Ya, paripas, paribasan mletek tanpa sotang, wiber tanpa lar. Mlebu warung tanpa bayar mereka Pak Yunani mereka. Ya bayar wong. Ya bayar kok susah kok. Susu isih oke, susu isih oke. Dadi syukur itu penting ya. Penting, Mas. Niki lho, Mas. Kados panjenengan dipun rawuhken nggih syukur. Nggih to. Kula asmane Pak Yu. Pak Yunani. Yu ki cara mbok goleki aksara Jawa apa? Eh? Yu. Yu. Heeh. Apa? Lho. Tembunge Jawa ki lho. Yu. Ngono. Ambo kon mikir neh penting. Nyambut gawe ki ya mikir kok iso. Lali sepele ki ngono ku. Pak Yu ki yen wong Jawa ki ya. Weh. Yu nah ki dadi no. Ni no. Dadi ya no. No. Jawa, Pak. Ana caraka data sawala padha ana caraka data sawala padha jaya nya. Pira kuwi? 15. No. No, ana loro. Loro. 15 karo loro? 17. 17. 17 karo loro? 17 karo loro. 19. Angkane 1 karo 9. Yen dijumlah 10. Yen digoleki Jawa, iki primbon jebuluk Arab luwih Ali Muhammad Saleh bin Ajib. Iya apa? Jumlah 1 iki temune judu. Kuwi. Dadi alhamdulillah Pak Yunani ketemu iso nemokne judu putrane. Insyaallah besok bisa nyenengne bapak lara keluarga. Amin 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 amin. Iki telam lan Jawa, Pak. Pak Yunani. Pak Yunani. Loh. Sing di
lenggah ke ono ing gambaring keprabon Mas Yoga. Mas Yoga ki yo karo go. Yo ki. Arko. Oh, Mas Argo. Mas Argo. Argo ki ro karo go. Ro karo go. Ono cara ro ki papat. Ono cara kada tasawala padha jayanya moga 17. 17. Papat karo 17 selikur selikur rangkane loro karo siji. Loro siji jumlahe telu. Telu bojone sapa asmane? Asmane sinten? Tamara. Mbak Tamara. Tamara kita ana cara kada ta 7. Karo ro ana cara 30 siji 3 siji 4. Karo berarti 4 5. 5 jujur rezeki pati jujur rezeki. Insyaallah gegandrayane Mas Argo karo Mbak Tamara insyaallah bakal dicedhake rezekine kidoh ne bilah ini. Jenengane ra duwe resep Jawa ngeten niki. Ora nutut iki. Enek sing nutut balaku kalau sing gunang penerus nutut kae. Oh, jadi ketemu ya? Temu Mas. Samu barang iki yang digoleki ramang Jawa. Wong Jawa aja sampe ninggalke jahat jawane, wong Jawa aja sampe duwe sifat jahat, wong Jawa aja sampe duwe sifat jahil. Alhamdulillah. Lho lek digoleki yo tak gantuk. Ingkang dados pebesanan panjenenganipun Bapak Imam. Imam ki pengarep. Dadi insyaallah bakal dadi pengarep, yo dadi pengarep institusi, yo dadi pengarep keluarga. Alhamdulillah. Pak Widodo. Widodo, wi iki dadi wong. Wong. Eh, kamu tengi Pak Widodo nggih. Wi dadi wong. Ayo jajak. Aja mleset lho. Engko iso wingko iso gawe useng mangan useng-useng peluru lho iku. Ono. Oke, metu aja. Wi iki suwi ora kok iso. Kok ndo. Aku wedi dibedil iku aku. Wes sing penting anggere apik becik ya ora. Bapak Imam Widodo uwi iki dadi wa ana cara kada tasawa songo karo do ana cara kada 6 15 15 15 done loro berarti tambah sitok neh berarti jumlahe 15 berarti selikur 15 selikur berarti jukune loro-loro loro iki Pak Imam Widodo. Pak Imam Widodo loro karo Pak Imam Widodo. Pak Imam Widodo. Angel metu Pak, Pak. Lho kudu cacet. Karo momo ono. Dotoso ono cara ono caraka dotoso padha jayanya. Momo 16 16. 7 7 karo 3 10 10 kene 1 karo 0 ya dijumlah 1 temune jodho. Wis dadi jodone Pak Imam Widodo bebesanan kali Pak Yunani. Nah, ya iki utek nang mikir iki Pak Wak. Bocah iki nek ra anu, nek ra biyen mantan mantune mudin ra iso lho ngene iki. Dagelane jo kritik. Lho, dalange sik dalange. Ah ngosok nggih dalang berang. Jono. Purba. Purba. Ayo garapen aku. Mbolo. Sing apik lho, sing apik lho. Apik to. Elek iki engko. 11 karo ana to. Kok ana to padha. Bo, bo karo bo. Boi wot, walulah. Lah mung ngitungi kleru, nek ngitung aku ini nganggo tek. Bono cotek. Papat, berarti jodoh rezeki pati jodoh pak. Sampai tadi jodoh ini gelar budaya, terambek ini putaran putri ini gelar budaya, nyenang ini wongokai, insya Allah jalan ketemu jodoh ini pak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pas purba dipun kancani pelawak pun klitik. Klitik. Klitik iko karo to, kok iko ono coro, ono coro, kok limo, to, kipitu, pitu karo rola, sokali siji karo loro, jumlahnya telu, ya tak boleh jodoh rezeki pati. Berarti kamu mati. Kita alon itu, lemu ngitungnya alon aja ke susu kok. Hono coroko, to, hono coroko, do, to, pitu, pitu karo limo. Jumlah rolas. Rolas, songkone siji karo loro. Ya jumlah. Telu. Lah ya jodoh rezeki pati gue. Tipe pati tau mas. Loh, hati-hati gue. Gue. Eh, lah berarti karo sampean podo no. Aku yo kritik klutuk. Kok karo to. Kok karo to. Jumlah rolas telu, aku pati jodoh rezeki. Dan aku akhir rezeki ini. Wong kok ya pokile kaya ngono. Iya. Kok beda to, Mas? Padha aku pengen kuwi bosok jane. Lah aku tiba jodoh rezeki. Lah iya, aku kan ya pati jodoh rezeki, Gon. Oh, lah patine didhisikke ya, Mas. Oh, aku ngono lecet tok. Dukun. Sing ra masalah, ra masalah. Iya, iya, iya. Berarti yen kula di dipernahke jodoh rezeki pati. Jenengan ya jodoh, Pak Imam jodoh, Pak Yunani jodoh, kok kula pati keri. Yeah. Berarti jodoh rezeki pati, jodohne ketemu,
rezekine yo ketemu, patine manut sing gawe urip, manut Gusti. Lah berarti sampean mau piye? Pati jodoh. Berarti rong ngrasake jodoh ra nampa rezeki matine dhisik. Ngono lho. Aku tibake kleru, aku tibake yo keri yo tibake. Ya ta, asli yo wedi asli. Aku tibake yo jodoh sing pas. Nah, aku nek dukun kono tak uyuhi cangkeme. Aku tiba yo podo judul Cikipati aku. Pangsane. Podo Mas Do. Mula ki sing penting ki awake dhewe. Nggih Pak, pun sebulan apa? Nah, ngono lho sing penting. Sembarang mriko. Kalau Gusti tibae podo aku yo judul Cikipati podo. Judul rezeki pati pangkat dasar sumedi marang Gusti. Awake dhewe ki matuke berpangku tangan, sisanya biar Allah yang turun tangan. Ora ngono. Fakiru ila Allah, dadi dipasrahke karo Gusti Allah. Ngono. Mula jangkepe piyayi ngajuk niku hebat Mas. Niki Pak mboten judul iki Pak. Ora mungkin wae aku karo sampean iki sedulur kok. Mengke yen kula dhewe njur kancane sinten kita Mas. Mengke yen iki dhewe njih kancane sinten. Wong kula kalih Mas niku lak sedumuk batuk senyari bumi. Terus Mas. Mboten lho. Kalau ngidul wong loro. Wong loro. Dadi kula kali niki mboten mungkin kok ajeng ganti pasangan mboten mungkin. Kuwi jenenge sehidup semati ngono. Leres sing bayari pira-pira marang demi aku tok asli. Ora perkara bayaran nampi. Niki wonten ingkang nganti pesinden saking Tlatah Tulungagung. Wah, saking Tulungagung. Hambok kesini ayo. Tublak-tublak ayo tublak-tublak meneh. Pak tublak-tublak nggih gaweke sing penak. Nah, iki lho anu ki pote ben main. Oh, wonten to. Lho ora ngerti iki. Iki Mayangkara nyu. Mas kamu sing nyu kuwi opo gur kono? Nggih, nggih. Ini ya ada nyu. Nggih, nggih. Sak sok ngulono to. Ben rata pengalaman. Nggih, lesu. Sopi Mas? Tenan apa ora? Ya elek. Pas Mas Purbo sik mungkin nggawa pengibot siji. Tapi yogone dilongi loro. Ya mboten. Mboten. Semua itu tetap bersatu. Dukun jaluk buah-buah itu nanti. Tapi Mas kesan pun gayeng dalam. Iya, iya. Oke. Ayo lagu nih. Ayo, awas. Oke. Ya, ini dok. Loh, apa belum? Kartio Pospito.
ada yang baru. Ya. Ada yang baru. Rene betani melu tani karo kulon. Kertiko katyo posmito ing lendro anjang api rasa. Oh yo kancane melu selonjor. Kerawitan gula beripun. Wah, jantanah nih. Ya omongi kok. Elok, elok, elok. Gengnya tapi gini loh. Pokoknya gelem garang paten mesti laris. Saya itu. Wong saat ini gini ku zaman pun milenial tuh bos. Iya. Jadi tidak menutup kemungkinan. Iya. Kita tidak meninggalkan tradisi, tapi betul. Mengikuti zaman modernisasi. Iya, mulanya aku pilih dadi dalam segala medan. Nah, niki. Wali gion makan tuh. Rekor ni aku kayak drum di buat bass kalau jadi lighting itu. Oh iya, muter-muter. Soplay ni kok. Okay. Tray S. Ah, semuk. Mas Purbo ki saking leh beliaunya itu cinta kepada wayang dulu entah. Wayangnya nganti diturai nganti kan konon. Gua kui proton. Turai gudu, turai biye macam joklirnya cepat tak ya jadi. Wah murai. Lu kaguannya Mas Purbo ki kelirnya rolas meter lu bangsamu. 12 meter kae wis sing 16 yo enek. 16 enek kae. Enten. Wis luntur kabeh sing wis iki kita. Mangsamu. Kebak telutuh. Mula menika Bapak Yunani. Nggih, menika nyenengaken warga masyarakat. Iya. Iki sapa ta iki? Lah nggih, kula iki yo urung kenal. Ayo takoni. Nggih, kenalan dulu berarti ya. Nggih. Nggih, sugeng dalu Mas Klitik. Nggih, Mbak. Lho kok kenal aku tadi sampean? Ya aku kan ya pengikutnya sampean to. Masa? Heeh. Pengikutku sampean? Iya. Ya ngerti aku sampean pengikutku tenang. Aku lek wong ayunan mulai bojoku tak tekek ya aku. Iya. Piye to kok iso kaya ngono? Kowe aja sembrono lho. Sing diarani awake dhewe kuwi wis nandur tresno, kuwi kudu dilandasi karo ati lilo legowo. Kowe nek wis mengku garwa tak sigarane nyawa. Ana sing ngarani wanita wani bisa ditata. Lah nek kowe terus ora bocah ayu kok omah bojomu mbok tekep berarti kowe sia-sia. Nek pancen kowe ra tresno balekno nggone wong tuwa, kowe aja gawe lara lho. Nek pancen ora percaya titipno ning bali desa. Ndek iki tak deke ning bali desa malah dipek kami tuwa. Ngawur ya kowe kluthuke penemune beda kok, Dik. Napa ki? Lah kene lak garwa sigarane jiwa. Lah nek kowe ora kok napa? Siji sigar siji dawa kok. Ayo. Nggih. Derek pitepangan nggih. Nggih, dipetepangaken nami kula Puri Ratna. Oh, Puri Ratna to. Nggih, saking Tulungagung. Lah alah. Oh alah, Tulungagung sampe kita. Tulungagung ugi Ponorogo. Oh. Yo Tulungagung yo kenek Ponorogo yo. Layakno munggahe gekke lagu Lestari lah wong sindene Koprisdianto. Konangan. Jenengan nih dadak ngomong nih barangnya kok bisa. Rapo pondok sing penting ngatur ke terima kasih. Inge. Mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Terima kasih leres. Karena apa? Getel-getelnya beliau Bapak Yunani.
terselenggaranya malam hari ini. Terselenggaranya malam hari ini bisa spektakuler kaya ngeten iki lho, Gus. Eh, ya Allah. Oke. Kene iki wanita sejati kene lho, Tuk. Eh, deloken mburine lho, benike katen bag. Katen bag. Korok kuping ku lho. Lah nek niki mawon kale-kale bojone. Nek trimo benik mburi bojo ki tak gawe klambi benik tok, Pak. Ora nek kae dadi benik tok. Lah kok ora enak apa-apa. Kaya wong bintul iki. Capi-capi. Pak nyuwun larasipun srempek iki, Gus. Laras? Anu, srempek. Oh, srempek. Pelok Pak Sendro. Pelok dere. Oh, pelok. Ayo. Srempek toprak kuwi. Keno. Ayo, ayo. Panyunanipun Pak Yunani kok iso. Ing papan kini kangenku banget marang sirapmu. Mas Luduk, sekedap, sekedap. Ya, ya. Sekedap, Mas. Penjelanganku. Sekedap, sekedap, sekedap. Mas. Iya, iya. Penjelanganku marifat. Pemimpin. Ampun ngantos terkaos ngetongi. Kersanipun niki. Iya, silahkan Luduk, silahkan Luduk. Ya, Luduk. Yes, yes, tak los ke, ayo. Aku tak ngerasa kayak kaya wong-wongnya kok penak menang. Mbak pilih, ngangon lho. Mbak pilih, berarti sana yang jeruk enak. Kok enak epol. Berangin ngatun tau Mas Minto? Nggih. Hei, si Cacuk. Si Cacuk. Bekas tukang gulung geber bareng. Loh, kok biyen sesuk budaya lho. Oh, sing budaya. Toprak sesuk budaya. Oh, sing wis bubar kudanan kae. Nggih nika, dadi deletek kok iki. Si Danju. Kang Mas, pabe sido paksa. Ing papan kene pun kakang sakwise teko ana ing kadipaten banjur kapapak sak blekat janing para prajurit. Pendah loroing penggalipun kakang yen wis keprungu pawarto sing dak tompo si Kanjeng. Wonten menapa to Kang Mas? Tembe rawuh kok sampun duka. Pinter saiki iso kentang barang. Apa ya bener yen ing papan kene Gusti Prabu Sradika wis cumondhok. Ketopak. Banjur Cina. Biasane kok kaya ngene. Iki koyo balik kambang. Balik kambang. Kan ngaran limo. Nggih. Ketopak. Panjenengan asal kabar saking sinten? Kritik niku yo ketopak ta. Iya. Wong biyen. Yen pancen kowe selah apa sing dadi kedadian ing papan iki? Lah biyen bajingan. Lho oke. Tapi ketopak saged. Oh iya. Aja kowe selah nanging was wayang saged ketopak nggih saged. Eh iso apa-apa iso. Kabeh wis dumadi. Sae lho. Ayo gumantung. Wayang disene ketopak pripun? Sae nggih. Sae nggih. Iya, pancen sing nanggap ya gelem. Lah nggih. Eh Mas, Mas, nek jagongan golek kopi pisan tenan lho. Mriko mawon lho. Lah wong niki ketoprak wis main lah kok gedhi abris dhewe. Modelmu koyo maklar Brambang. Omong ki ya didelok pemain iki didelok menghormati. Tontonan tuh ya paling tidak. Bentino, bentino petuk tidak delok ya nyapol ya. Orang kok delok kok sawangi nyapo. Iki ki tontonan disajikan untuk umum. Mana lo? Nah, Mas Purbo barang yang ngimbangi. Kenah niki dagelan jadi nih derajatnya nunggil penjenengan. Kok ngandani nih dagelan? Walek omonganmu iki. Derajate sak dhuwurku. Nggih panjenengan. Oh, aku dhuwur aku apa dhuwur kono? Nggih panjenengan. Oh ya kowe. Wah. Swira pentuk amandel kupinge. Sing lanjut. Kang Mas. Ing papan kini pun kakang bakal niti perso. Apa bener yen kowe wis sinisian marang Gusti Prabu Sadikro? Mboten Kang Mas. Menika mboten leres. Estu Tanjung Tresno kalian panjenengan Kang Mas. Mboten wonten priya liya kejawi panjenengan Kang Mas. Nanging kabeh iki mau aku mangerteni apa sing kedaden ing Taman Kapuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini bener rumahnya si Tanjung. Betul. Gila, tadi pesen GrabFood. GrabFood.
mak mak siput apa mau setop toprak kok dadak pesen grepot ki apa dadak ngegrep barang nyapa dadak nawani siput barang iki lho Pak milenialan yo ayo kentongan yo tepentongan kok iso ngene penjancukan itu Pak mah aku karo ki wedi iki sak dhuwurku aku tau ning dhuure sogo kok ngisor kok Jitanju sepisan maneh ndak takon ini pun kakang bakal paring pangapura yen nganti kuwi gelem kondo bloko panan itu estu kula mboten tumindak setting marang panjenengan Kang Mas kowe kondo yen kowe tresno nanging kabeh para layakaning projo yen mangerteni kowe dene bisa cecaketan andom katresnan banjur wirang sing ndak tampa kaya mangapura menika mboten leres Kang Mas kula mboten tumindak setting kalih panjenengan Kang Mas Estu Sri Tanjung terus ndak rewangi golek tumbaling projo suwoke sik suwok suwok sik suwoke suwok nah ben mantek sik truk tok tok ya ya nah oh suwok dhewe lho kok kono lho de de nah ngono nah ing papan kini ndak suwun kanthi si Tanjo Kang Mas si topak so Kang Mas ojo nganti kue gawe ulang pun kakang Kang Mas wow lawang ngomong rung tutuk ya mbok taktuk taktuk gitu kakang man siput adalah tinggi apa lo tutup kok tatuk-tatuk wah weh bahaya ini nganjoki gudangnya seni lo mas rasa ayaan zaman ini penjaman mas oh nah aku senang ini wong ngerti kok ini ya udah ngerti apa tuh kong aju dalang bosok nanti. Iya tak kok sombo seneng nih gitu. Wah, jangan sepo dora pokron nih kan. Yo. Bok kising saya itu tuh mas. Wow, mayang koroi dan kabe. Ojo kok cekel ke Pak Budi. Mas, mas, guangen, guangen. Mas, ambil, ambil, mas, ambil, ambil. Iki sing mari masalah iki. Non saya Pak Yunani jangan ketang-ketang. Pak itu ya. Terus gini gini gini. Tak langkep ya. Nah. Sekian masa angin. Nah. Si Tanju. Kan masih itu paksu. Ayo. Kowe kondo bloko. Ndak rewangi golek tumbaling projo mas telung plengko gumulung-gumulung. Yo kini. Kowe nganti bisa ngadeni katresnane Gusti Prabu Sadiko. Pawarta menika lepet Kang Mas. Tanjung Estu tresno kalian panjenengan Kang Mas. Kowe aja goroh. Kula mboten goroh. Ayo klenteng siap klenteng. Panjenengan nyuwun pirsa kalian emban kula niki Kang Mas. Kula mboten tumindak sedeng kalian panjenengan. Piyomban coba matura. Apa kaya bakal sego pecel pasar Bagor kita? Yung ban. Wonten dawa katimbalan Gusti Pate. Ing papan kene ora ana liya. Kejaba ya mung kowe siji-sijine sing ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Sampun saben dinten angin kula ngawat-ngawati Gusti Putri. Nanging king menapa panjenengan menika ndak wa maneka warna? Sejatine Gusti Putri menika mboten tu midak sendeng ora-orane sing manah kula Gusti Pati mlebu menika menika dawa maneka warna. Iya nanging kok Gusti Putri menika tresna sangat dumateng panjenengan.
Wonten-wonten pengkang dipun tresnani kecahi panjenengan. Bendara kula saking menika sampun dak sira kangkang garwa. Kula menawa dados abdi ing dalam kepatihan. Kowe kakean cangkem. Lah wong kene urung ngomong kok kecipris dhewe iki lho. Ayo omongi gentenan. Kula selaku belek. Pangsane kula aturi bloko Gusti Putri. Kula lanjut. Mas. Kula aturi. Apa kowe ora duweni rasa welas? Apa kowe ora duweni rasa tresno? Yo kene nganti kowe gawe wirang kurang. Ing papan kene sepisan maneh ndak takoni jawaben kondo apa anane ya diajeng si Tanju. Kang Mas itu paksa. Kowe tuh minta sedeng. Kula mboten tuh minta sedeng kali panjenengan Kang Mas. Kowe ra kondo. Yo kene kowe ra kondo. Kang Mas. Saora-orane kowe ngerti. Sampun dak siap. Anggonku mbela ning kadipaten mung krana becikin duweni rasa tresna kang gedhe marang sliramu ya. Kula mboten tuh minta sedeng Kang Mas. Coba matur rene. Kula estu tresno kali panjenengan Kang Mas. Kowe kondo tresno nangi kedak kene iki. Kang Mas bajur kowe iki tatom sapa dak sia. Kowe aja wes. Apa dak etoke nyawamu? Kowe ino marang aku. Boten. Yo kene kowe mengenges. Jadi kula ngeten iki yo cakep yo. Dilanjut. Dak sia. Ing papan kini ndak weni wektu kanggo kowe kondo. Apa ini? Ya nanti kowe ra kondo. Sithik wae ora ono kanggo mene pangapura marang kowe. Kula mboten tumindak sedengah panjenengan. Menawi kula lepat, kula sedengah panjenengan pejai Kang Mas. Beluh. Yo kene kowe njaluk ndak pateni. Anange jenengan Kang Mas. Bileh rah kula anggondo amis. Ateges kula tumindak Allah Kang Mas. Nggih. Ananging bileh rah kula anduk anggondo arum. Kula mboten lepat Kang Mas. Sidan. Kang Mas tumpaksa. Kowe kondo yen ludiramu anggondo arum. Ateges kowe ra tumindak sedhih. Ing papan kini becike sing ana mung kowe lan aku. Kowe kondo diramu anggondo arum ateges kowe ra tumindak sedeng. Yen lu diramu anggondo amis ateges kowe tumindak sedeng. Si Tanju, ing papan kene pun kakang wis mireng. Apa sak kabeh kandhamu? Delengen. Pusakaku bakal tak rangkapke marang. Coba. Angel. Penak. Padumu ben lucu. Di Tanjung. Kang Mas. Tresnaku sundel langit marang kowe. Nanging ing papan kene kowe wis kebajet gawe wirang pun kak. Tinimbang kowe nyepet-nyepet mripat ana ing papan kini luwe becik waspadano si Tanjung. Luwe becik kowe suwikir. Yo kini mbok tangisi beneran. Kekekar wae panjenengan.
yang menapa penjara perjaya ya gini aku tiga nanging kaya aku tiga mentolong malang aku Pak Brimob nyamun nyamun Pak Brimob bunuhan ketoprak urusannya Brimob tiga penjara mikir bakal ndak buktek kisah kabingkan dan nih kaya aku sih Pak Brimob Beluh Beluh Allah Waduh Waduh Aku lho sampun matur dumateng panjenengan lha Gusti Putri menika mboten temen sak lepat nengke menapa tetep nyampe percaya mati goblok sing gede pangapuramu ya Yesus lho sampun matur dumateng panjenengan mlai Gusti Putri menika mboten temen rasa ding wilang engkel aku ngono ayo dirukti bebarengan ngeteko ngeteko lu tidak negar aku anggos suharum rasa melalui mekatan Gusti Putri menikah betul-betul berasa edeng lu nangin keng menapa tetap penjahat percaya Gusti Pate sing bok karaku utang duit sal duit utang bonus sal bonus sal penjahat sabar percaya betul dengan aku terus dari sangat bisa kejar mati sakit dengan gula sekop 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 aduh kita ini sih mati apa ambayin buku ketok guri lari ngopo dewe guna apa aku urip ing alam donya waduh bentuk kekarno sing tak tresna wis tu bukan yang mati aku mati kulo mati mas bu milih bar iso bar apa tuman mati kok mapan golek barang sing enak iki yo mati yo sak cebloke kok iso golek bantal iki lho iso premu badir ayo sak mudat jerku tak kon ngambung kok nek kae lak gonta wangi lah kae mau mbane gonta piye iki gonta kecing niki kok pisane kudune iki rejo-rejane jaman katlah oning kutha Banyuwangi iso paten iki ya ngopo kok pamudan saking Bapak Yunani karepipun kersanipun lunak Mas budaya wayang kulit no dipun lebeti menapa nggih Mas saged iya jelas sing penting mungkin mboten lodrukan niki mawon zaman kan sudah berubah nggih nggih kalian guyon nggih Mas senang lampah betul barang geleng Mas nah niki kantun setunggal kang dipun cipik ini kok karo coba. Ah, ngapain tukang kang nginggil Mas? Sing di, sing di. Jenengan, Dik. Iki no. Wanda, Wanda ya, Wanda. Ya dah. Eto pelawala kana kolel momongan. Aneke poncono pomba yupate pindan. Apa jalan sampean pun Gusti mo kula ron. Jone pasar pai perawan rondo kangge guyur rata pasti ya gantenganmu
kena nggir norno. Wah, jebule mayang nek iki bote ya gayo. Piye ta? Aku dhewe ra roh kok malah. Wong kreatif. Mungkin nek pun ngeter streaming Tulung Agung mlaku ngeten. Oh, ya jelas. Ditambahi engko samboyoan, samboyoan. Sudah lu, Mbak. Niki anu to, kok bentar iki kepanggih lho. Ya ditanya toh, ditanya. Oh, ayo ditanya. Sudah dulu. Ripun loh. Aku lek kentu wong itu grogi loh Mas kula. Sudah lu, Mbak. Nggih, sugeng dalu, Pak. Yo. Pak. Sopo toh? Yo, Om. Om. Masa Om. Om ki nek resik, kuning langsep. Ngono ki apik gedhe dhuwur. Ah modelmu koyo pil kita anu kok iso. Om yo ora. Wis Pak lah apa lah. Ngono. Sehat ya, Dek? Ribon? Sehat. Alhamdulillah. Judes napa kita iki, Pak? Dongun wong wedok iki diwongke. Pamane ngeten iki nggih ta, Mas? Pamane enek tembang. Pamane. Pilen dituk mangan ketan apa mangan telo jok kludu. Yen kon milih dik yen kon milih aku pilih mangan ketan. Asik. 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 Iki kempul kok soalnya api mentok kempul. Oke kok orang ngandel lho iki kempul. Oh kempul. Iya. Baleni ya, kempul ya. Kempul. Baleni jaja. Pilihan dituk dem. Mangan ketan apa mangan telo jok ludu. Yen kon milih dik, yen kon milih aku pilih mangan ketan. Pilih entituk rabi prawan apa rabi rondok mas jok ludu. Yen kon milih dik, yen kon milih aku pilih rabi prawan. Kok rabi prawan? Manute ra karuan. Sebab apa? Mergo rung pengalaman. Nek rabi rondo enak ra sepiro. Sebab apa? Mergo tilase Mas Purbo. Awe. Aku rung duwe tilasan kok. Enak nyanyi ngene dadi kipas yo enak. Aku yo ora ngerti kok enek penampakan. Lah, kalau barang dah. Tembang apa kayu? Loh, yo beda. Ada panggil pun, Dok. Apa, Dok? Berdua itu tembang. Asmane sapaan coba asmane? Wanda. Jenengmu sapa, Dek? Kula Puri. Pu, itu pujaan hati di dalam setiap malamku. Ri itu adalah ringkasan cerita kita akhiri tapi menuju ke pelaminan nantinya. Lah aku Mas. Wanti pora aku dadi bojoku. Iya. Jadi dapat restu dari orang tua pora. Yen ora kuwi tak gak minggat. Lah kuwi jenenge maksa kok iso. Ora maksa piye mesti ra doyan karo aku kok ngene iki. Ane nek karo niki ketok endah Mas. Karo iki. Mungkin no. Jengkaripun temanten kekali kabedol saking Palenggahan Agung. Cinondro saking Tebian temanten kakung ingkang kasebut Pak Klitik. Ingkang putri Bu Klitik. Menawi kadherekaken jengkaripun temanten kekali paring asma Pak Klitik. Bojoku iki pancen kaya bunuh. Kok tembangi dhuwit napa piambak? Ya monggo. Bebas kok apa lho. Lagu barang enggak apa, bebas. Timbangan. Anu nek rebukan ki nek waktu musyawarah ki sak jam setengah nek kok. Ora kok kaya ngono. Duet apa wis apa? Duet. Tintang asmara ya, Dik. Oh, duet. Iya, ya boleh. Mas Kutuk kali niki, kula kali niki. Kula kali Mas Kutuk. Mutar kaya Kutuk ora apal ya. Aman iso poka. Kowe nyambut tetek kok aku bojone kono lho. Oh iya. Apa nyenggo sithik mau ora apa-apa. Kanti lagi sayang ya. Iya, sayang. Wis tak jamin rabi karo aku rong wulan larat larasan. Kok iso melarat? Kudune dibahagiakan, dimuliakan, kok iso.
wong ayu. Arep aku seneng. Ya ngene iki lho, sik gelek iki. Bareng dialem terus banter. Pengen tampil. Tresna kukinar yo tombo susah jroning batinku. Wong bagus hantep narasa timu tresnaku tulus jroning kelebu. Mas tutup, mas tutup. Kali ini garwo. Ayo mas, romantis toh. Iya, tak romantis. Dang. Aja nyawang rupane lho, minggu ora mentolo lho, Nduk. Lha napa? Aja meneh kok sampean aku duwe ngoco jijik asine ya. Senajan suarane gedheke wibowo. Senajan senajan ora gedhi, ora gedhi. Kaya ndalangi ngono lho. Senajan. Nah, gedheke sithik iki cedake. Senajan. Kurang gedhi, wibowomu ki lho sing ngebas ngono lho, Pak. Senajan gede kene sithik. Nah, kurang gede nek, kurang gede. Oh. Saya gede saya pawas. Titi kolo bangsa. Pokoke lintang asmara ge, Den. Go. Go. Sedaya keluarga Brimob Indonesia. Siang pantoro haratri menggeleng manis singati sediaku bisa anduweni marang sang yasulami rasa kangen ngimputi lintang bulan dadi saksi upaya yo. Wong ayu tresna kinarya tamba susah jroning batinku. Monggo Mas Heri Pelok. Bu Roro monggo. Bu Roro nganjuk. Iya iya iya. Monggo Mas Tejo kepanjen pati. Thank you.
pangkoro ratri. Mas Nanang mengelek manis singati setiaku bisa andueni marang sang yang selasmi. Gumantos deh. Bocah loro kok kaya pergiwa-pergiwa. Terus terus. Menika jan kaya bojo kula, Pak. Bojomu? Nggih, ya sinten iki? Jejer kale jam kaya pergiwa kale Sugriwa lah kale bojo kula menika. Sugriwa iki kethek. Ayo mbrakoti pundakmu kuwi kok iso. Menika tasih anjiraken wedal ingkang sae, Mas. Mangke tasih wonten lha mangke kur-kur. Koropo, orang nek kor iki kok iso. Iki awakmu iki ki biasane ya munggahmu lek mung pisan to. Golek koro-koro lek iso ora to biasane. Nggih, tapi kuwi biasa. Mula kudu dawa aku wis matur bola-bali nek entertain di panggung pertama Limbukan itu nek nek bintang tamune mesti dawa. Nggih. Mergo nyucuke sik sampean-sampean kuwi lho. Nggih, nggih Mas Koto. Nggih paling mboten saged melengkapi dan menutupi. Jelas loh, so. Anda itu kan orang profesional. Berangkatnya saka panggung ya, luar biasa. Kan nyatanya drama ketoprak ya urip ngono lho. Urip, ora urip ya mati apa ya saka ketoprak. Iya. Maksudnya iki menciptakan suasana itu bisa hidup ngono lho. Orang urip ya wong niku ora. Iki wae urung nek perang wong loro. Mungkin tapi damelan kok rencana Pak Yunani menika bulan April 2025 menika Oh iya. Oh Pak Imam bareng iso nimbali aku ning Jakarta. Mohon izin Bapak, kalau malam hari ini memang kula lek gojek ampun dimasuki hati nggih. Mangke kula izin dimasukkan agenda aja. Oh iya. Dimasukkan agenda nanti Pak. Iya, agenda. Sampeyan ape dikelopen agenda, agenda di penjara ning kono. Ya ora mangsane kok iso. Loh, lha iki pita. Gen nganjuk niku lakon lagon lucon. Niku kedahipun melampah. Siap ngambil enggak? Niko ikang. Oh, ya. Mbok putri-putri su, putri. Oh, putri. Putri no kene iki, putri. Ayo sepati ayo putri. Aduh dek aku sing luput, aja picer prang atau prangot. Wong ayu tadi sambrawo. Putri harta loka. Kali gawa pancingan wong lali ora kelingan. Wong lali ora kelingan. Aduh dek aku sing luput, copi cara perang atau perangut, wong ayu tadi samrabo. Ya iyo, iyo, ya iyo. Asal cara pepe di sasar mari. Kalau cewek mau diwali besok gak lagi.
piye? Nggih. Kula doang wonten kepangin Pak Putri. Matur nuwun Bapak Yunani. Kula dongake kata rejeki. Aduh, Mas. Aduh, Mas. Ya pagi. Ayo paling ora teruske lagune. Matur nuwun Bapak Yunani. Kula dongake kata rejeki. Lele. Lele. Loh, iki piye iki? Loh. Ya sporwa kantimu kuwi lho. Ono. Ayo, Jaja. Matur nuwun Bapak Yunani. Ingkang sampun kersa nimbaling ngriki, kula dongake kata rejeki. Rejeki saking Gusti. Insya Allah barokai. Insya Allah yang berkai. Isa didomne kabeh keluarga tenyanyo isi. Kabeh ati. Wajud dak kepamurapas kok ya angel. Matur nuwun Bapak Widodo ingkang sampun tresno budaya. Dalu niki dalang kiporbo. Pancen Kyai Gagah Pideksa kula mung saged ndedonga mugi-mugi panjang yuswa. Penak no lho kok iso. Dingaren yang aku kok apik cakae. Pak Widodo. Gak mau nyebut jenengku kok. Lah ya sampean ketut. Acarane lah mantenan. Mantenan. Ya. Ayo. Mantenan. Mulai ya. Apa iki? Acarane lak mantenan bengi iki nanggap wayangan insya Allah berkah pangeran rejekine sak paran-paran kena kanggo keluarga lan pacaran ceran muga-muga pinangan lancar saka berkah ning pangeran iso lho iso lho diseret seret rasane ya ngono. Ayo. Putri iki ngono sinten Mbak Putri? Yang ketemu seneng ati. Durung-durung kok wis mbok tresnani. Bocah iki apa lali? Biyen tau tak jak rapi, malah aku mbok wehne sapi. Ya kira, pati boleh. Pinter, pinter. Pinter lho, bocah iki to, Mbak Putri, siap nggih, Mbak Putri nggih. Sehat. Saman saya Ayu, Mbak Putri. Nggih, nggih. Ayu iki gumantung oleh raga. Paling enom jenengan nggih. Bojomu ya mbok raganti ben ayu. Ngawur udah ben aku iki dah ben dino nyambut gawe. Nggih. Tetep apapun penghasilan saya ya tak go nyenengne bojo. Ngono apik. Tapi bojo iki wong desa Mas Bobo. Desa? Nggih, duwe sa pucuk gunung ngoten niku ndek kinane kon tumbas skincare to, Pak. Kula tukane skincare. Oh, pemutih kan. Pemutih macah kula. Kula tukane skincare niku adalah wong desa itu kurang pengalaman. Lah kok skincare iki siang malam dige bareng. Saiki kulite blang kaya tekek. Lawang bojomu lah pengalaman. Desa ini lah mau bojomu lah. Kalau kita tarik benang itu kaya. Tarik benang tajak yang Surabaya kan aku ya bentak tarik benang. Lah kok dari dokter, Mas Jo ini nanti setelah seminggu itu benangnya diputus ya. Siap dok. Lah kok aku kelalaian tak ikut tanggapan yang luar negeri. Luar musim ini yang luar Pulau Kalimantan. Rong minggu lalu tak pedot Pak. Lah kok akhirnya benang kelemen saya mulai lawir pindah yang cengol. Kegeret. Pak Wud. Tembang gih. Ini tembang nopo. Tembang Pak Putri. Nopo nggih. Loh, lah bawa ketoprak rung metu kok iso. Lah bawa apa? Ketoprak. Oh iya. Wau. Pak Randimo sik urung anu kok metoke lam-lam tilam put. Lam-lam tilam. Pareci. Iwatan. Paku. Lingan Mas Mutuk sesuk nek golek bojo kaya Mbak Putri iki bagus diajak untuk bersuami istri. Napa? Wong wedok iki nek bathuke amba, Mas. Iki nek didadekke bojo iki mesti apik. Sing ngomong sapa? Lho, pemikir masa depan manajemen rumah tangga. Bojo iki lho bathuke amba nek separuh ora enak apa-apan. Tak kayak penyakitan loh, buat omong kei mangsane. Belum kipis. Bojone iki lak lemu to, Mas. Nggih. Okay. Dek iki kon melu senam. Heeh. Lah kok dadi senam iki senami karnaval. Etanan niku daerah Tulungagung, Blitar, Malang, Kediri. Iku aku sumeson horeg niku. Oh iya, horeg.
Lah kok bojone dadi pelatih tari Son Horek niku? Instruktur, Pak. Instruktur senamnya, Pak. Iya, iya. Anu DJ, DJ, DJ. Bojo kula niku. Heeh. Apik jane iki, Pak. Jalane nggur trek, Pak. Apik. Tadi salon gemudi kata ini kok ya, baju keluar jalan ini dua truk atau baju kan joget-joget aku jenenge baju kan jadi bagaimanapun saya juga support pak tadi keluar ngatur ini jowis lah akhirnya truk-truk yang tanggung itu keluar modifikasi das truk itu keluar ke panggung lorong bisa siji ke panggung khusus ke baju khusus ke baju keluar baju kan joget yang dua pak tadi keluar nanti kisah rumah keluar yang bawa apa yang merayakan kemerdekaan lho pak tak ngobeng ini ya dok minum lah iya ya ngobeng lah lakune 100 meter mobilnya lah ya lah kok pas 100 meter lah gue mimik lah lah kok tak lirik enak pak lah, kesel di, paling ning jero bak truk kesel pir di pae lah kecantol kabel pir air buri aduh gaduh ini wah lah kayak pemean aku juga gandese luwese aduh nimah neng neng kuning lancir kuning kinowo riyan dajeng putri apa ora kelingan nalika rikmamu tak ble-ble biyen tak lus-lus pundakmu tak ble-ble rikmamu jur tak rangkul bangke kamu. Apa ora kelingan? Pas kelingan. Yo kaya ngono. Boleh rambut. Ya kene lho dan yo kene tempang. Apa sampean sing dandur aku genti? Ning ning ku. Coba yo ta. Ning ning ku iya apa? Di depanane aku. Bergerak ora iso. Ha iso iso. Wes katekel. Alah. Kaya suci-suci yo. Ya mungkin. Gayamu dicekel ora gelem. Cekel. Lah kok tatane jalu gemagus e lho. Ning ning kuning. Wah. Parahyangan, parahyangan. Lancir kuning kinowo lian. Cahyo. Kandeng rotok maju to. Iki nggih Mas ya, Dok. Emas. Iki ya Mas gelang mbok. Emas. Kita omong ya, Dok. Tripod. Untuk menjaga keamanan, kejahatan itu timbul bukan karena hanya pelakunya, tapi ada pemancing kejahatan untuk melakukan kejahatan. Yen iso aja mbok gaene ali-ali utawa gelang. Jagani sampean kolek Pak Pedah motor dijambret. Yo lek gelangmu kuwi nek tanganmu kuwi sing cilaka sapa? Resiko resiko sampean. Kalemu dibrodol iya lek kalemu kene lek pas sampean ki Pak Pedah motor ambruk sing gendas ya awak. Contohe kaya aku. Sing apik piye Mas? Tukokne Mas ora gelang ali-ali utawa kalung bojo ki tak tukokne Mas tapi untu Mas. Lah ngopo kok mbok tukokke Mas untu? Ning berita kriminal gak enek rampok ngowo-ngowo cangkem gak enek sampean. Iya iya apik penemu apik. Emase. Napa kok Mas gandese? Gandese. Emase. Luase. Aduh. Eh. Aduh. Tegong, kumpul, pas mulu. Aduh nimah. Intan-intane pun kakang. Kan dawah ding. Napa? Aseben apa ora ngonang napa kabar? Saya mriko Protaruna. Protaruna niku sing tripun ta? Protaruna angutiya. Jangan karo saka sisane cuma diri. Ora nyolong sarunge cuma diri. Betul, betul. So taru. So taru. Kau tak pernah ingin
Matur kanca-kanca penggemar sedaya lewat Purbasmoro Official lan radio Jodipati FM. Kangge kanca-kanca Mas Doni, Mas Yoyo dan Mas Kalah kabeh sedaya. Para kadang anjuk. Iya. Kemutan nalika semanten kula nderekke panjenengan bendalu. Jodipati. Oh, biyen. Iya, iya, iya. Nanti keblasuk kos budha kula. Nggih, matur nuwun kanca-kanca monggo ngeng liwat nopo kemawon sarananipun IT. Nah, oh, Dik Om Sumarti saka Sumengko, Semarang, Demak. Yo, monggo. Aduh. Matur nuwun Mbak Putri ya. Jan iki biasane iki saweran iki ndelidir iki. Saya anggere Putri menyang karo Mbak saka Tulung Kagung kae. Naik panggung ae. Kok kae jek ning kono to? Naik sekali lagi iki ada permintaan. Wonten caping gunung. Nggih mengki bawa dipun la. Dipun jenggengaken. Siap. Saking panitia Mas Rasa Wening. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Ya, saweran. 100.000. Nggih, ada cawing dulu. Itu. Apa? Oh iya, iya. Ya, ayo ngajak meneh, Bu. Ayo, ayo. Napa kali-kali, Mbak? Mbak Situl niku. Kat sapa? Oh, Mbak Pesek. Mbak Pesek. Mbak Pesek. Oh, iki. Yati, Yati. Mbak Yati. Mbak Yati. Ayo, ndak, ndak, ndak. Ayo. Mas, pas metu, pas metu. Tung tak nong ning. Nggih. Malah kaya kedune brambang sak kintal. Bocah kok sumeh kaya ngono. Gunjane. Ya kok seneng ae dadi dagelan iki didampingi wong ayu terus. Ah ya bleset kuwi. Yo senengake. Damping ayu piye kene salah pola sik bleset to iso. Tak omongke marang tuamu lho. Napa kulo dhewe satru kok iso. Kok jomong. Kok iki nakal yo karo para tuane niku. Marahe kayak sentuh ya Gus. Ha, gure jeleng kowe kudu polah lutuk. Nggih, Mas. Kadu tak jeleng lu polah iki sing tenanan. Nggih, nggih. Idep-idep iki latihan sok ning Beragung ditokke. Ngono lho. Melu kan bubar. Oh iya no sapa? Oh. Anu 21 Desember. Malang, Malang. Beragung pabrik gula. Pabrik gula. Oh, sampean to? Tok tok tok. Agak roh aku. Niku sik rencana. Wah. Ambo digelemi ben penuh aku neh. Mboten-mboten mengke panggih wonten Malang. Iya iya di Malang. Mas Bos, Bo. Lah beli gula? Nggih, tutup giling. Gula liyane. Loh. Iya ta ki? Lah malah bersyukur ketemu bapak kok iso. Aku tak ngebas ya. Kowe golek sing enteng to kowe. Sombe tak gawake, tak gawake. Nggih, nggih. Dangdung-dangdung ini untuk tambahan 100. Tapi gini, ya. Ayo, awas. Sampai sih, Mbak Yati apa lagi? Mbak Yati, Mbak Yati. Yati sing urung muni kok, Yati sih, ayo. Mbak Yati. Kok Yati tau, Pak? Ya, sopo. Sri. Oh, alah, Sri. Alah, apa podo pesek, ya, deh. Mbak Sri, Mbak Sri. Gini, Mbak. 120 PS. Tapi, mantap. Irung pun itu, Dok. Dicopot luwuk. Lah kuwi irunge kesedot gelungan kuwi to. Kuwi gelungane bangir. Ya. Gendeng. Gulungane siut ampekane irit awet urip. Amin. Malah ngeteni mboten ngisin-ngisini, Mas. Piye? Nek irunge bangir piye, Mas Kuduk? Ngisin-ngisin ndek tak cak becek irunge bujur bangir to. Bojoku lho irunge bangir. Ajak becek ngombe teh, lah kok sing slup irunge sik abok. Sedotan. Mesthi nek der-derane, Mas. Ya. Bang ngekel sing yo, awas. Gege. Wah, nang aku kok lemu yo. Kok jenenge mesti kaya ora percaya kan. Tak awas, Bro. Saben
Hati-hati sing tuwek sik. Mohon izin, mohon izin Pak Imam, mohon izin Pak Imam. Biasa. Ya, dia tahu enak pelawak. Dan duku tak tak belum 12 impor panggung. Dia tahu awakmu. Kau terlatih. Kau keluar niku. Kita niki tinggi sana. Kau jaga tidak tak. Gua bodikan. Ini dek aja kalah harum mas ya. Mas. Yen memajang. Wah cucok dik ini cucok. Ngomong karo awas janur kondi ngono kuwi eh tuh totalitas ngono kuwi lah kok wis jamu aku urung kok mosok perkara ngene iki yen tak jam ha iki le jamu blas kencane cemepak kaya ngono ya ya rada kerep ya ya mampu sampean biasa oke sing wedok sing wedok kaya pitik salma cowo wilik ayam ketawa kambing wae Mata guna tong karo masih masa ora oleh. Ayo sak dulur-dulurane lek ora nerai pager ayu ning liya. Mosok ya arep niliki barang ya. Kene lho, mencolok sing dhuwur kuwi wong lanang kok ora ngredik daya sing piye ngono lho. Kurang, Mas. Kurang. Ya, kurang. Oke, bali kita kaget nih. Iya. Iya. Ujung-ujunge nyenengke lho iki. Iki nyenengne. Buder yo ngene kok iso. Tau irunge ambles to? Putune maju tau piye. Kok iso? Tau yen pas bayar ning loket lho kok sing netap undur ya. Bukan pas kasih. Sepira ta? Pak, kowe iki ayu-ayu budek e. Ora, aku cerdas. Oh iya. Yo kan yo timbang kleru to, Mas. Iso nira kok iki raga tuwa. Apa aku kecendeken to, Mas? Aku ing madake duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ngene padha. Malah kaya apa? Lu anyang-anyangan. Ajo mepet
mencelat dhuwur. Ya. Ya, mencelat. Ayo pen kita dhuwur kok iso. Ora mak selendup repet. Natjan. Oh panas sudah nih. Panas sudah. Haling-haling. Capi. Turi kelawa ya. Apa iki? Ya kaya iki lho. Dituturi ra rumangsa. Ora. Beh, jan iki. Larase lho iso deset. Sinau karo Mas Ji. Digundulmu. Iki ngono jenenge Mas Tok. Ora jijek. Natian Watan Tarako Tara Sulis Tawarno Ditres Nani Rarumongso Mbak, tulung agung. Iya. Di zaman berjuang. Di zaman berjuang. Jorong kelingan. Lali. Ya lali tenan. Dange Jaipong siap yang terakhir kali. Lidik luduk joget yang terakhir kali. Siap. Benar kundur monggo. Awas. Malam terakhir. Oh,
Pamit, sing api ya ger. Alhamdulillah. Yeh, macange Limbo. Nggih. Ya ketosipun namung nelaken gung panuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Wondene kula pribadi kalian Mas kula Jogluthuk sowan wonten Kyai Agung Nganjuk. Nggih. Bagor Mbanaran kulon. Nggih. Khususan dumateng Saiful Bed beliau Bapak Yunani. Dan Bapak Imam. Bapak Imam Widodo. Umambah Kang Putra kekalihipun. Mugi-mugi ingkang dipun jangkah insya Allah. Tansah pinaringono ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Sedaya sageta pinayungan kabagyan kamulyan saha katentreman. Kang Putra kekalih ingkang dipun lenggahaken wonten ing damaning kepabon tumuju wonten ing samudraning bebrayan. Insya Allah enggal-enggal kantuk momongan ingkang satuhu. Bekti dumateng Kyai sepuh kekalihipun dados putra ingkang soleh lan soleha. Bener, satunya. Nggih, kula namung saged donga, Bos. Pun donga kula panggah muga-muga sing nangkap slamet, sing ditangkap slamet, sing delok slamet, tamune slamet, dodol slamet, tangga tepel slamet, kabeh pinangan slamet berkah barokah saking Gusti Allah. Amin. Kupat lepet betul lepas doyan dong slamet, Gus. Matur nuwun. Masongnya pratong kawindu yat namun-namun lirikum hampang maletik mancolot putusing sebangulun